Milunegan, monggo ingkang ngersakaken langit beksan sosarengan Surya Buana. Sampur nomor 3 doso gangsal. Dumalah wonten meja nomor kalih. Yuk. Bapak Kaji, menika dibagi-bagi nggih. Harga ya? Ora ya? Yo bocah yang manis kayak gitu ya. Pelosok Klaten, yuk, yos. Dulur-dulur saya nih pun. Matur panuwun Bapak, sugeng kondur nggih. Surya Buana. Yuk. Kaju kuning Surya Buana, oi. Keluarga besar saking Bapak Dwi Ibu Dahlia. Jengreta lo iki. Bolo, pelosok Klaten goyang yuk. Ewer, ewer, ewer. Ambiar yaho oh oh wait. Surya Buana sajo sewate. Ayo Mas Begonang. Weh, hey. Os. Alhamdulillah. Pak Haji sampun nggih. Kaju kuningipun sampun dipun aturaken mugi-mugi kenging damel jambi sayah panglipuri manah wonten adicara dalu menika.